Para rin basang-basa ang hanggang dito ba'y damang-dama sa ating laman ng mundo, mundo. Di maiuupa. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Piye, Dek? Badhe nyuwun prisa, Mbak, rapat Karang Taruna kangge ngawontenaken merti dusun Sios Bejang Dalu mboten nggih? Ora sida iso bengi, Dek. Soalnya aku karo Mbak Dinta ana acara. Lajeng benjang menapa dipun wontenaken rapat, Mbak. Senin sore barasar, Dek. Waduh, Ana apa, Mel? Kok kaget lan kaya wong bingung. kula menawi dinten Senin mboten saged ya, Mbak. Kula nggih mboten saged. Ana apa kok padha ra iso? Kula lan Syifa wonten les ing sekolahan menawi dinten Senin sonten, Mbak. Lesipun saben dinten Senin, Selasa lan Rabu. Walah ngono ta, ya wis diganti dina wae nek misale Selasa bengi piye. Yen mending diganti pas dina prai wae, ben ora padha kesayangan. Oh iya ya, Des. Oke, tidak satu awan gae ya. Aduh, Mbak. Ana acara ya? Nggih. Dinten Sabtu, kriya kula pada enten acara tasyakuran. Ya wis, saiki ngene wae. Diganti dina Minggu isuk jam 10. Piye? Mesti iso to? Saged, Saged, Mbak. Mbak. Berarti fix minggu jam 10 iki. Yen tenan gek pen aku karo Gendes ngomongke ning anggota liyane yuk dikake undangan ben disebarke. Nggih pun, Mbak, matur nuwun. Sampun nampi usul kula lan Syifa. Sami-sami. Nggih pun kula lan Amel pada nyuwun pamit rumiyin. Ora macet-macet dhisik ta? Mboten, Mbak, matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih.